Assalamualaikum. Ya, Hah? Kenapa? Hah? Ayo melbu. iki Mbak, aku teko rene iki pengen jajal di Wuleriko. Aku purane TikTok. Wah, ini enak banget. Walah hatuh-hatuh, mengkene coba lo kapan delok tewel, Pak? Pengen jajal tewel. Walah. Nah, iki tiwulan rupa loro, kapanan sing mendi? Wah, sing enak Mbak, pokoknya nek aku tak gawen projo. Ya enak kabeh. Ya wis lah kabeh nggo aku. Ya wis nya digawa. Run.